Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'a wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil khalqi jama'a wa ala alihi wa ashabihi alladzina nalu wasa'adatal haqiqiyyata fid dunya wal ukhra. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima biqadri azamati dzatika fi kulli waqtin wa hin. Amma ba'du. Para bapak, para ibu, para rawuh sedaya, alhamdulillah kula panjenengan sedaya pinaringan kanugrahan, kesempatan, kehormatan saking ngarsanipun Allah sehingga saged sareng-sareng lumebet wonten ing majelis ilmi ingkang insyaallah majelis kados mekaten menika sedaya beto barokah manfaat dunia akhirat. Mila saking menika monggo kita syukuri sesarengan kanthi sareng-sareng maos doa. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma iftah lana hikmataka wa anshur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' fi rizqi wa barik li fi ma razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan fid dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya katsiran nawali ya hasanal fi'ali ya qa'iman bila zawali ya mubdi'an bila misali walakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Wahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Para bapak, para ibu, para rawuh sedaya, wonten ing pengaosan ingkang sampun dibicara ngenani masalah ukuran pertimbanganipun amal ingkang kathah utawi sekedhik menika mboten tergantung tengene jumlah hitungan matematis ingkang kita pahami. Ananging langkung saking menika kedah wonten rasa nges. Rasa nges ingkang langkung ageng terhadap amal menika. Ingkang dipun dawuhaken dening Syekh Ibnu Athaillah, dipun dawuhaken maqala amalun baraza min qalbin zahidin wala kasura amalun baraza min qalbin raghibin. Ora diarani setitik ngamal sing mentu saka ati sing zuhud lan ora diarani akeh ngamal sing metu saka ati sing loba donya. Termasuk menika wonten dawuh malih ingkang berkaitan kalih masalah menika. Wa qala ba'du sahabah. Wa qala lan dawuh sapa ba'du sahabati setengah sahabat.
Dawuh dhateng sinten? Dawuh li sadri tabi'in maring napa nggih tokoe tabi'in. Tabi'in niku murid-murid sahabat. Jadi generasi awal Islam niku generasi pun sahabat, generasi kedua generasi pun tabi'in, generasi ketiga generasi ini tabi'in. Generasi kedua menika tabi'in niki sing paling apik, sing paling menonjol niku didhawuhi kalih sebagian sahabat ngeten. Antum aksaru a'malan wajtihadan min ashabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Antum utawi sira iku aksaru luweh akeh apane a'malan pira-pira ngamale wajtihadan lan nemen-nemenine min ashabi Rasulillah timbang pira-pira sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi ya aja kaget, ya apa wahum utawi sahabat kanu ana sapa sahabat iku khairan luwih bagus mingkum tinimbang saking sira kabeh. Jadi tokoh sing paling apik tabiin dijauhi kalih sahabat. Awakmu kuwi lho yes, sak golonganmu kuwi enek sing dadi ulama terkenal macam-macam ngono kuwi. Kuwi pancen ya secara hitung-hitungan jumlahe akeh kowe ngamale. Santrine akeh kowe, yen kan santri sik cilik sithik. Saiki santrine akeh. Ngajine kira-kira ya akeh kowe wong sing teko ya akeh. Kemudian kaya saniki ngaji liwat radio sak ngajinan tok angger omah nyetel mesti akeh. Timbang cara biyen santri mek 3 4. Tapi kenging napa kok? Hasil mancepe ora kaya ngaji sing cara biyen. Nah, ngoten. Rupane luwih apik wong biyen wong sakniki. Campurane ra kaken. Terus enten sing tanglet ngeten. Tapi ini kok tanglet. Kila ditakonaken wali madzalika. Wali malan krana napa? Zalika utahe mengkono-mengkono luwih apik. Padahal ngamale mboten luwih akeh. Kala dawuh sapa batu sahabat, kanu azhata minkum fid dunya. Kanu ana sapa sahabat, iku azhata luwih zuhud minkum tinimbang saking sira kabeh fid dunya ing dalam persoalan dunya. Para sahabat kuwi ora ngreken dunya, mergo enek Kanjeng Nabi. Mergo enten Kanjeng Nabi. Delok Kanjeng Nabi tok niku mun marem. Ningali Kanjeng Nabi tok niku mun marem. Nah Kanjeng Nabi sedo kan delok sahabate, lagi mesti mawon. Ya terus sudo malih. Nes setrume terhadap Allah niku mboten patek muncul. Mboten wong enten tiyang niku sing mireng Kanjeng Nabi dawuh Allah, lho ngoten tok niku si iman kok. Ceritane Daksur nggih. Dari Daksur niku asale Kanjeng Nabi di napa? Pas istirahat badhe perang niku diancam ngangge pedang. Sapa sing arep nyelametno kowe? Allah, lho mboten iso ngreweli. Ngreweli niku mboten kok wedi. Kanjeng Nabi jaduk mboten soal jaduke niki. Karena ketika Rasulullah dawuh Allah, kata-kata Allah itu menyentuh hatinya si Daksur yang paling dalam. Sehingga terjadi perang dadaan antara hak dan batil. Nah, terus nafsunya bangkit untuk akan oleh Allah dibantu lagi. Dibantu oleh Rasulullah dengan apa? Diagat-agati pisan. Pedange Daksur sing rutuh dicekel, ajeng tinggi babat gulune Daksur. Niki Rasulullah mboten kok kejem. Rasulullah welas karo Daksur, nek sampai nafsune ku njunggul maneh, mumpung nafsune durung njunggul takabur maneh, diwangi sisan ben karuan nafsune ben tunduk sisan. Ayo, nek wis ngene iki, sapa sing arep nyelametno kowe sangka Allah? Ya pun akhirnya tunduk. Ternyata setelah itu Daksur nate dawuh tidak ada suasana sing paling indah selama dia hidup yang melebihi ketika dia mau dibabat oleh Rasulullah. Ini di mireng jauh Allah ngono tok wis iman lha wong sakniki muni Allah niku wis nyego jangan ora muncul apa-apane. Niku mergo napa zuhud.
Cara Jawane kakean klilip. Mripat wis sering kelilipen niku ndelok napa-napa ora patek jelas. Lah nek sahabat-sahabat niku ora duwe klilip, mripate mboten tau kesawur rawuh, dadi nggih ndelok napa-napa genah. Sahabat niku enten sing canggih, cerdas, awas. Enten manuk rombongan miber liwat sret. Niku kan ngitung. Jumlahe pinten niku saged. Enten sing neliti nggih pas. Lho padahal zaman biyen ora enek kalkulator, ora enek komputer sing saged deteksi jumlahe sing teko pinten lho. Niku hebate sahabat. Mane ya napa sahabat niku ampun ngantos panjenengan paido. Ya nggih, senajan mungkin enten secara politis macam-macam analisa sejarah secara politik terus dilokno sing ora ya Islam gegere sahabat padha tukaran kok dhisik. Aja ngatur soal kuwi. Lah kira-kira mboten enten perselisihan iku malah mlebune kangelan. Nggih, jenengan duwe anak 5. Kok terus bersatu ngruwel teng omah sampean malah repot. Bisane niku mengke iso tamu mlebu teng pundi-pundi oleh mantu sampean mencar ya omah dhewe-dhewe. Oh, ngoten lho nggih. Sing penting seturume siji, tetep seturume la ilaha illallah. Beres ngoten gak jane lek mikir ngoten. Jenengan ora usah terlalu bingung-bingung. Pun. Jawabipun malih wa an ba'di sahabah aidon. Lan kacarita saking setengah sahabat aidon halih malih. Kala dawuh sapa ba'du sahabah. Taba'nal a'mala kullaha falam naro fi amri dunya wal akhirah ablagha minazuhdi fid dunya. Tabana wis cara sakniki nyeleksi. Oh, diseleksi niku diteliti njur dipilih. Tabana wis nyeleksi sapa kita, ngitung-ngitung niti-niti sapa kita al-a'mala ing pira-pira ngamal. Kullaha sekabehane ngamal. Tapi falam naro mongko ora nemokaken sapa kita. Di amri dunya ing dalam urusan dunya wal akhirat lan urusan akhirat. Ablagha ingkang luwih cepet tumeka minazuhdi sing ngungkuli zuhud fid dunya gedeng dunya. Mboten wonten. Dirasa sebab sahabat. Wis tak teliti wis jenis ngamal apa ae kuwi ora enek sing playune luwih banter ngungkuli zuhud. Iku lek wis zuhud dinggo kendaraan niku sampeyan didemeni wong. Izhad dawuh Kanjeng Nabi. Izhad fid dunya yuhibbukan nas. Izhad fid dunya yuhibbukan nas. Zuhud terhadap dunia, kabeh wong seneng karo kowe. Nggih wong zuhud niku ora nglarani wong blas. Gak tau melok rebutan. Nggih, wong zuhud niku gak tau melu rebutan. Upama dhek sugih ngoten. Wong krana zuhud ora atine wis gak milik dunya. Sugih karena pancen jatah murni kang Allah, ora krana oleh serakah. Nggih lho nggih. Sugih karena pancen bakat sugih. Lha ngoten niku piyambake kelangan mboten gupo. Namanya ora patek demen. Ora patek demen. Kelangan mboten gupo. Lah akhirnya lagi akeh sing demen. Semakin dhek sedekah tidak semakin melarat, semakin sugih. Wong akhire dhek ora tau blonjo. Lah apa blonjo wong? Anggere bakul blonjo tau disantuni dhek ngerasa biyen aku blonjo sing modali dhek upamane ngoten. Kate arep disauri modale ora gelem. Anu niki Pak, wangsulaken iki napa? Riyen kok kula badhe buka blonjo lak utang jenengan modal 250. Alah mun boten sampun nggih sangu putune mawon. Lah niku akhire angger bojone Pak sing sugih niki teng pasar niku wis ora usah muni wis digawani terong, gawane kangkung, gawane sak pasar ngekeki kabeh malah mundak sugih to, anggaran belanjane malah ora metu. Nah, akhirnya semakin banyak yang diberi, tidak semakin melarat, semakin sugih. Urusan dunia niku lho nggih. Terus niku lak min amri dunya lho nggih. Urusan dunia niku mawon. Lek wong niku gelem zuhud, ora kemilian kaya wong. Niku mawon uripe penak.
Lho saestu. Sampe nek kemalan titik-titik njaluk opah, malah ora nek sing nulungi. Gitu. Tapi lek sampean kok telaten, nek mboten ngandel sampean jajal. Punten, sampean anggere nek wong repot sampean tulung, anggere nek wong repot sampean tulungi. Wis bertahan ngoten sampai kira-kira 2 tahun apa 3 tahun. Mengki lek urip sampean gak ditanggung wong akeh kula sampean seneni. Nggih Mas, saestu niku. Minimal sampean mungkin duwe kenalan, duwe wong sing wis tau sampean tulung, paling akeh, paling sithik ya enek lah lek 300 Niku anggere tanggal 1 sampean mara ning kono. Ya wangi nyapu-nyapu latar mung gak dikongkon mangan. Terus tanggal 2 ngalih rono nyapu neh. Ora usah njaluk opah. Niku mungkin sampai 2 tahun urung balik ning nomor 1 nah. Nek semua sampean duwe kenalan 600 berarti 600 dina. 600 dina 2 tahun. Niku pun sampean wis ora usah dadi pegawai napa-napa wis dipensiuni. Mergo sampean zuhud, tidak punya kemilikan apa-apa, enggak punya motivasi apa-apa kecuali sampean aku duwe kutangan ra duwe apa-apa aku tak tulung wong. Nulungnya apa? Sepele wong iso aku mek nyapu tok ya. Tak nyapu ae lek sapune rusak ya aku tak njaluk blarake sapa tak ewangi juga wekne sodo dileh kono. Sama nek gelem telaten ngono wae ngoten niku urip-urip. Niku jenenge gambaran. Lah urip kok lagi penak wong. Ora usah mikir wajib, gak usah mikir apa wis. Niki cara ajeng nentremno ati lek gambaran sing elek-elek anak ngoten. Cuma sing katane kula jenengan niku marai wong donya niki diitung jlimet marai. Kegedean ngitungin jlimet niku lho sing marai. Padahal ya rezeki panggah jatah ke ngrika. Lek ning jero weteng ben sampean ditulis sedina penghasilane 5.000 lho sampai kepentut-pentut ya panggah 5.000 ngoten lho. Ya senajan sampean niku turu-turu tok mawon karo panjen jatah ning jero wetengan ben rezekine niku sedina 5 juta lah mbok turu delalah ya nek sing ngeter 5 juta. Betul niku pun mboten kena dibantah, niku nyata kok. Sampeyan aja bantah mboten iso. Nah itu, alah ya ora Dik, golek wong iki kerjane keras tenan ya. Sik ta lek anane wong niku karo Allah diparingi iso kerja keras. Iku ora kok mergo kerja keras iku nekakno rezeki ora. Diwalik ngomong iku kudune. Anane wong iku iso kerja keras mergo Allah wis arep maringi rezeki sing akeh. Kedahoten. Dan lek kira-kira Allah mboten nyadang rezeki sing akeh niku gak perlu dipasang mesin sing apik gak perlu. Anane montor iki dipasang mesin sing apik mergo kira-kira montor iki arep mlayu 80 km per jam. Lek butuhe mung sekedar montor nggih dolanan, putune Pak Hari niku ada dolanan mobil niku. Ya ora usah banter-banter to. Wong jatahe sing numpaki cah cilik ya cukup mlakune alon-alon ngono ae. Tapi lek sing kira-kira sing arep dienggo numpaki niki, sing arep numpaki niki gedhe, kaya bis Mercy ngoten isine wong swidak. Ya mesine mesti dipasang sing gedhe. Wis pundi? Carane dhewe nilai ngitung. Nek berkait karo soal pabrik, ngitunge wis pundi? Apa ketah penumpange niku wis enek njur agek dipasang mesine? Kan nggih mboten ta nggih? Nggih mboten. Anane pabrik gawe mesin niku sekian ribu cc, mergo pabrik wis ngerancang, lah iki kok arep dikait penumpang akeh. Sampeyan lek kira-kira anake agek loro ya aja kesusu njaluk sugih. Wong rumah tangga setahun, anak agek siji cara cangkem agek 3 kok njaluk penghasilan 1 juta sedina aja. Lek kowe pengen oleh penghasilan akeh, sing mbok tanggung sing akeh. Ayo sapa ae anake sapa ae tanggungan kok akeh penghasilanmu. Wes saestu niku sampean dapat ngadu sampean jajal. Semakin banyak yang ditanggung, maka aliran seturun dari Allah akan semakin banyak. Mergo Allah kadung janjeni wong kabeh makhlukku dadi sing tanggung jawab ngeramut kowe. Karena sing tanggung jawab ngeramut kowe minangka pendarate, pelayane, ya kowe tak kei bagi gede. Tak kei bagi gede, tak bagi kerdus pirang-pirang mergo arep mbok dumno tamu sing dadi tanggunganmu. Wah niku kula mboten kaget. Konglomerat konglomerat itu ya bener sugih, tapi sing diurusi ombo wilayahe, wedho ae. Gitu nggih. Lah kok kuat ngono lho, pancen karo Allah disiapno untuk itu kok. Kok kuat ya? Dosa ngono dimoti wong sudak. Lha pancen wis disiapno pabrike kok. Ya napa to sampean iki? Lah sing zalim niku lek ngeten elek, bis mesine swidak. Lah kok diseni keren karo sopir tok. Lah niku jenenge bis komplang.
Ya wis niku. Akhirnya niku mengke mesine mboten kuat mlayu malah. Mergo gak kurang beban, oleng. Kegedean alat, kecilian fungsi. Lan iki Allah niku ngitunge pun pas. Dadi wong zuhud niku ora kok mundak melarat mboten. Pun ta, sampean zuhud ritek. Jatahe pinten ya niku sing teko. Wong zuhud niku ora kok perilaku lahir kok, zuhud niku perilakune ati. Perilakune ati. Ati sampean niku pancen ora melek kedonyan. Niku kerja keras motivasine ya ora kedonyan. Kerja kerasku iki karena pancen aku butuh manfaatno tenaga sing diparingno Allah ning aku. Dini soal bali apa terserah Gusti Allah. Jadi yo etos kerjanya lebih tinggi lagi. Dengan begitu banyak yang percaya. Dengan yang banyak yang percaya, ternyata menyambut gawe iki persoalan percaya. Sampeyan wis duwe modal keahlian. Ahli napa? Ahli ngecat. Tapi sing duwe omah wong ora percaya karo sampeyan lek iso ngecat apa dikongkon. Ngene krungu kabar iku ben tau ngecat niku boros lek ngecat. Mosok omah sitok kok gedene mek 6 kok entek 10 galon rupane niku sing dimecat apa ngoten. Coba akeh sing kocorat-kocorat teng ngisor. Lah akhirnya ora dipercaya ta nggih. Tapi lek karena sampean menikmati kerjaan dan mensyukuri karena iki yen aku karo Allah dititipi keahlian ngecat, aku tak ngecat. Innallaha thayyibun la yuhibbu illa thayyiban. Gusti Allah iku bagus. Dan Allah niku seneng lek nek barang bagus. Tak bagusane lek aku ngecat. Soal upah urusane apa lah, upah ora diopahi sing penting iso urip ya wis. Tak nikmatane ngecat karo zikir Allah. Allah iki keindahane Allah kok ngene iki. Wah nikmat. Regane keindahan yang ditangkap itu lebih mahal seandainya itu dirupiahkan. Akhirnya ada kemareman. Jadi sesuatu wong iso nyang iki lho. Oh ini radayani lek ngecat tapi kok malah dadine apik lho ngoten. Sesuk kabeh antri pengen ngongkon. Ngene iki akhirnya kan jago urip paling. Mulane mboten usah kuwatir, sampean zuhud kok terus mundak sengsara ya ora, sampean kerja keras lobo nguber donya kok mundak tentrem ya sing jelas ora iso tentrem. Mergo niku melebihi kapasitas. Wong kekuatane ming 80 km per jam dipayokne 120 mreteli. Mreteli. Niku. Wa qala lan dawu sapa Abu Sulaiman Ad-Darani radhiyallahu taala anhu. Saal tu matur sapa ingsun iki murite Ma'ruf Al-Qurhi. Saal tu matur sapa ingsun Ma'rufan Al-Qurhi ing Syekh Ma'ruf Al-Qurhi radhiyallahu anhu. Anit ta'iina tentang persoalane wong kang padha taat lillahi maring Gusti Allah. Bi ayyi syai'in kelawan endine suwiji-wiji qadaru padha kuat sapa ta'iin ala taati ngatasé nglakoni taat. Pitakone anu Syekh nuwun sewu kula ningali nggih nuwun sewu Syekh kanca-kanca panjenengan niku murid-murid jenengan sing sepuh-sepuh ibadah kok saged enak nikmat kok salat 3 rakaat man kok suwengi. Ulama-ulama itu salat 3 rakaat niku sedalu. Niku piye? Polahe piye? Polahe atine niku piye? Terus saged tiyang do taat niku kok mboten kesel, mboten bosen. Isuk taat, awan taat, seluruh aktivitasnya itu bernilai taat kepada Allah. Kok saged kuat ngoten niku? Saged mampu taat ngoten niku jane bi ayyi syai'in. Ngangge modal napa niku? Jawabipun sederhana. Faqala mongko jawab sapa Ma'ruf Al-Qurhi. Bi ikhrajid dunya min qulubihim. Bi ikhrajid dunya sebab oleh ngetokno dunya, ngeditokno min qulubihim saking atine ta'iin. Anane wong kudu kuat taat mergo wong-wong kuwi wis kuat ngetokno dunya saka atine. Artinya soal dunia sudah tidak masuk dalam hitungan. Walau kana lan lamun ana apa sayun suwiji-wiji setitik minha saking donya di kulubi ing dalem atine ta'iin masahat mongko wis ora bener maneh tegese wis ora iso full wis ora iso sehat maneh lahum kedue ta'iin apa sajdatun sak sujudan. Jadi enek tik sitik kelingan donya utawa ora kelingan istilahnya donya kok dadi hitungan dadi pertimbangan le sujud maka sujudnya sudah tidak sah lagi. Mboten sah malih, wong gak konsentrasi terusan. Cara digambar malaikat ngoten ndase iso dadi loro.
Sitok ndas jaba sujud, sitok ndas jero dengengek toleh ngoten. Jadi gambare medeni malah. Niku. Mane nggih monggo dilatih niku, dilatih. Kangge keyakinan. Wa qala lan dawuh sapa Syekh Abu Abdullah Al-Qurasi, Syekh Abu Abdullah Al-Qurasi radhiyallahu taala anhu. Saka wadul sapa ba'dun nasi setengah menungso lirajulin maring wong lanang minas solihina setengah saking wong kang saleh-saleh kabeh. Anahu satemene ba'dun nas iku yakmalu ngamal sapa ba'dun nas akmalal birri ing pira-pira ngamal bagus. Tapi wala yajidu lan ora bisa nemu sapa ba'dun nas halawatan ing rasa manis fi qalbihi dalam atine ba'dun nas. Jadi enten tiyang niku sowan tengene yang saleh ngeluh tentang kula niki pun ngamal sae nggih berusaha kathah sedaya tumindak kula berusaha kula tindakan sing sae-sae tapi nuwun sewu kok mboten enten rasa manis niku mboten enten entene kepeksa mawon. Makalah mongkon jawab sapa rajulun minas sholihin. Mergo li ana indaka binta iblis. Mergo kowe marai ngingoni anak iblis iku apa? Li ana indaka krana sak temene iku ana sanding sira apa binta iblis anak wedoke iblis. Wa ya utai binta iblis iku dunya. Ngoten. Sing dimaksud binta iblis duduk dunyane lho nggih. Wujudan dunya mlebu teng ati niku lho nggih. Lek tak soal dunya samane ilange gak iso, samane manggone ning dunya kok. Sing dimaksud dunya niku perkara sing dadi tujuan liyane Allah niku lho nggih. Dalam hal ngurusi ati lho nggih. Dene soal dunya sing dimaksud dunya sing sampean nggone niki mazraatul akhirah. Lah kula jenengan sing kata salah sasaran. Mau dunya ini dibuaki, mboten niku dibuak sangka ati. Dibuak sangka ati. Terusipun dawuh lek dunya sing teng jero ati niku wau dadi anake iblis, ya mesti ae to, wala buddha lan ora kena ora. Lil abi kedue bapak apa an yazura yen to tilik-tilik sapa ibnatahu yang anake wedok. Nggih to nggih? Sampai nyekolahne anak teng tambak beras. Ya sak wulan pisan mesti sampean nilik ngriko ta paling mboten. Paling ora telepon minimal. Nggih nggih. Nggih sampean nguliahne anak nang Malang, mesti sampean kirim mawon teng Malang. Lah mongko dunya sing wis mlebu teng ati niku terus dadi anake iblis. Ya mesti ae iblise men tilak-tilik mawon. Ngoten. Fi baitiha ing dalam omahe ibnatahu. Wa utawi omahe anake iblis iku napa? Iku kalbuka ati sira. Sing dimaksud omah ku dudu omahmu sing mbok bangun jaba iki. Omah ki atimu kuwi lho. Kok ya gelem-geleme. Duit ning lemari kok mbok simpen ning ati iki lho ya kebek to atimu. Mbok ya ben to wedhus ben ning kandang, kebu ben ning kandang, gabah ben ning lumbung, duit ya ben disimpen ning bank. Lho lek iso atimu ku dikosongne wae. Lah mare ora kok. Bang nggon duit sak bange mbok lebokno ati pisan. Pacul nyentel ning ati, traktor nyentel ning ati. Ya akhire gemuruh to, duk ati krok. Niku kele. Anu ke ruwet ngoten. Ya mengko terus anak cewek ayu mlebu ning ati pisan dia akhire peringas ngoten. Sampeyan salat wis merem khusuk bocah meringis ngono. Ngoten niku men akhire terus sing muncul duduk napa 7 ayat. Nggih, 7 ayat Fatihah niku diwaca, sing muncul dudu 7 ayat tapi 7 kata cinta. Jadi Mas Asraf kan ngoten. Niku saged terjadi ngoten. Mergo anak-anake ning kono ditilak-tiliki ae. Lah mongko lek iblis mun mlebu teng omah nang jero ati, wala yu'thiru. Lan ora nglabeti, ora ninggali labet apa dukuluhum mlebune iblis ila fasadan kejaba ing kerusakan. Oleh-olehane ku ya oleh-oleh rusak. Ngoten mesti rusak minimal grogrek minimal wis gak nikmat ngoten. Lah piye iso nikmat ngake Allahu Akbar. Moro-moro terus kelingan lah. Arep bodho, mobil rusak. Piye ngeleh dandani piye. Lagi terus
atine kaya starter kaya mobil ngoten lho. Napa nggih nikmat wong sampean madhep ning Allah lah kok mobile melok mara. Jenengan ajeng sowan tenggene tiyang sing sampean sungkani napa guru sampeyan napa sinten. Terus anak sampeyan melok ngriwuki omong-omongan apa ya nikmat. Nek sampean pengen nikmat omong-omongan ya aja nek sing ngriwuki lho. Lah ibadah niku kan sebo teng ngersane Allah. Lek kepengin sebo sing ora enek sing ganggu ya aja nek sing melok. Lah nek kabeh-kabeh melok niku mungkin ruwet. Lah malah kadang-kadang sampean elok-elokno kabeh. Anu lho Gusti, niki anak kula lho. Niki sawah kula, lah niki toko kula. Nggih tokone sampean sukani bathi Gusti. Sawahe sampean sukani panen. Lah iki anak kula nggih sampean sukani sing pinter ngoten. Niki nggih pun perawan sampean golekno bojo. Akhire Gusti Allah dadi jomblang. Nggih mboten nikmat, ngoten niku dadi mboten nikmat. Nek sampean kepengin halawatul ibadah, ya dunia harus terusir dari hati. Kembalikan kepada yang punya. Gusti, kula pasrah jenengan. Pun, soal ajeng sampean jur kadek mboten niku terserah jenengan. Nggih nikmat. Tapi sampean saged ngrasakne niku lah sak menit ngoten bar menita itu ora karu-karuan kan. Wis kadang-kadang ngelokne opo ibadahmu koyo gak koyo aku. Sampean kadek ngono langsung ilang tas ngono wis dadi gak iso zuhud nah. Ya bener dunyane ilang tapi kok takabure metu. Ilang nah. Pancen ngoten niku berjuang. Ngoten. Faqala endi wa kanalan ono sapa Abu Muhammad bin Sahal. Kiai Abu Muhammad bin Sahal At-Tustari radhiyallahu anhu iku yaqulu dawuh sapa Kiai Abu Muhammad. Yukta diparingi sapa az-zahidu wong kang zuhud diparingi thawabal ulama ing ganjarane ulama wal ubadi lan ahli ibadah. Summa yuksamu nuli didum alal mukminina ing atase pira-pira wong mukmin apa sawabu akmalihi. Pira-pira ganjarane ngamale zahid. Kala dawuh sapa Abu Muhammad wala yarolan ora ditingali fil kiamat ing dalem dina kiamat sapa ahadun wong suci afdalu kang luwih utama min dizudin tinimbang saking wong sing duwe sifat zuhud alimin kang pinter warien kang ngati-ati nglakoni syariat. Jadi binjing niku dirose Abu Muhammad bin Sahal wong sing zuhud niku diparingi ganjarane ulama sekaligus ahli ibadah. Bar niku nembe wong mukmin liyane didumi ganjaran. Malah keduman ganjaran wong sing zuhud-zuhud niku. Lah pripun wong? Ndek loman, wong zuhud itu mesti loman. Ora duwe ritek wani wae. Wong zuhud ora wedi ya. Ora wedi, punya keberanian untuk memberi dan selalu memberi. Piyambake namung pengen piyamriye aku iki ora terikat karo apa-apa tapi lek iso apa-apa iki terikat tak jak ibadah kabeh ngoten. Makane semangate wong zuhud iku ngoten. Mulane bijing wong sing teng akhirat iku pandum ganjaran iki enten lho wong sedekah ganjaran iku. Wis pek-peken ngono aku ora patek butuh ngriwuki aku butuh ketemu Gusti Allah tok. Bijing iku enten wong sedekah ganjaran iku enten. Timbang ngamal iku ora urung kwitansi engko dijoli widodari, kwitansi sing iki dijoli swarga, kwitansi sing iki dijoli omah apik ning swarga. Timbang engko ijol-ijol pek-peken ngono ae lah aku tak ketemu Gusti Allah ae. Enten bijing niku tiyang sing modele ngoten niku. Lah nek pun ngoten napa mboten mulya sakal. Wong zaman semono niku bijing wong butuh ngamal gak karu-karuan. Nggih nggih. Mergo sing payu ngamal akhire akeh wong butuh ngamal. Ayo lajeng bodho ngeten iki sing payu klambi. Akhire wong do butuh klambi. Larang klambi niku. Mane sampean lek blonjo ampun mepet-mepet riya, regane klambi wis larang. Sakniki wis mulai do mundak ya. Lajeng tuku klambi riya niku jeng besar ngoten. Besar tuku klambi riya terus disimpen nganggone sok riya sakniki niku murah. Dadi lek sampean pengen roh larange ngamal, lek golek ngamal sakniki.
Lek sok ngamale sok mben ning akhirat wis gak payu. Lho ewa semono wong zuhud niku kendel nyodakone ngamal. Mergo dianggap iku ngriwuki ngoten. Aku ora butuh kuwi, aku butuh Gusti Allah. Lah tapi wong kadung janjine Allah ngoten e. Ya semakin banyak sedekahnya dia semakin banyak surganya. Niku mungkin dhek mampir ning surgane sapa-sapa dihormati. Mulane terus didhawuhke ning dina kiamat ki ora enek sing dipandeng wong mulya, wong unjuh, angger petuk wong salaman, melok ning rombongan dia katut. Iku ora enek sing ngungkuli wong zuhud, sing ngalim tur wirake. Wirake iki niku mboten cerongoan lah benak ngoten. Ngati-ati lek nglakoni syariate Gusti Allah. Niku pun jelas. Pun jelas. Mula nggih sakjane niki lajeng uga rasa. Ini Indonesia ben gak ruwet piye to? Ayo do zuhud ngelak gak ruwet. Ayo lek gak ngandel sama jajal. Sing sugih zuhud, sing pangkat zuhud. Aja kuwatir pangkat zuhud terus ilang pangkate enggak. Enggak. Wong Raja Jalut niku kalih panglima perang jenenge Talut. Ngoten nggih. Talut niku sinten? Talut niku tukang menter. Tukang nyamak lulang. Mboten mawon iso duwe pangkat. Dadi napa? Panglima perang akhirnya dadi raja. Mergo iso mateni merangi Raja Jalut. Sing dukung pinten? Asale niku pendukungnya 70.000. Sing dukung niku 70.000. Lho bangsa keterak ujian king Gusti Allah, wong 70.000 tentarane Talut niku dijak nyabrang kali Urdun. Niku terus didhawuhi kalih Talut, iki ngene ya, nek peraturan kok Gusti Allah ya. Ya bener iki rezeki kok Gusti Allah tapi dibatasi. Engko lek liwat kali ngene iki gak oleh ngombe banyune lho ya. Nek kowe sampe ngombe banyune kowe kelompokan ra kuat terus nglakon. Iki sing arep diperangi Jalut iki jek adoh. Lah kok mboten. Lah wong sumuk kringeten mlaku wis adoh ngelak, roh banyu bening. Kok kuat ngempet. Wah, lan iku terus adus ciblon. Akhire ngombe sak pol-pole lah plempoken pilek watuk masuk angin. Lah wong keringetan drodos terus adus masuk angin. Masuk angin lara terus glembosi. Akhire terus pamit. Sampean terus mawon lho Talut. Sampean perang dhewe ngriku kula wis gak kuat terusne lakon. Lho kaya ngeten iki dos pundi lemes kabeh lah. Mau wis diomongi to. Aja do ngombe. Lek kepeksa ngombe sak cawuk wae. Sak cawuke tangan ya. Wis kuwi ae. Ternyata orang 70.000 itu yang kuat ngempet hanya 313 orang. Bayang nih. Yang lulus seleksi dari 70.000 tentara sing lulus seleksi pantes dadi Kopasuse Talut niku namung wong 313. Dewa semono menang. Mergo napa? Dia semboyan kam min fi'atin qalilatin walabat fi'atan katsiratan biiznillah. Niku nggih gara-gara le zuhud niku. Ngoten niku kan ora usah cilik ati. Wis ta menang-menang. Sing penting oleh biiznillah. Lah sing nyekel kuncine biiznillah kuwi sapa? Niku Gusti Allah dhewe ta nggih. Lah kira-kira sing iso ngogrek-ngogrek kuncine niku sinten? Pelayane Gusti Allah. Nggih ta? Sing eruh Pak Bupati lek ndeleh kunci lemari teng pundi niku sinten? Camat napa? Ajudan ora ora. Tukang ngepel. Tukang ngepel, tukang nyapu niku malah roh. Kuncine telepon ning ndi? Mbak-mbak sing tukang ngepel nyapu daleme Pak Hari niki ngerti kuncine telepon teng pundi ngoten ngerti. Sing malah ora ketara. Lek upamane nuwun sewu wonten artis wayu diundang Mayangkara atau serawuh ngriki sampean takoki. Senajan kira-kira ketoke gebyare luwih
luwih terkenal sing artis Jakarta niku, tapi sama takoki kunci telepone Pak Hari teng pundi Mbak? Ora iso jawab. Lha nggih. Lah wong zuhud niku ngoten niku. Wong zuhud ora milik rono-rono, aku sing penting ngladeni Gusti Allah. Niku mengke sesuk kunci-kunci biidznillah niku paham. Ora lho kuncine ning kana, kuncine ning kana. Izine Gusti Allah iku kapan tekane niku paham. Lah niki hati-hati. Hati-hati. Mergo kasus Raja Talut niku ngoten niku. Bani Israel niku nggih ruwet ta. Bani Israel iku asale pun ranu, ngoten niki dos pundi. Awak dhewe niki kena krisis. Krisis apa to? Lha dos pundi dijajah tok Jalut kaya ngeten sembarang kalir dilarang nih kalih Jalut. Diusir, mboten oleh teng mriki. Lho, balane dhewe niki lak ngeten iki dos pundi. Akhire Nabi Samuel niku terus nyuwun teng Gusti Allah, ya Allah, Taman paringi raja Gusti sing kinten-kinten saged nyelesekne persoalane tiang-tiang Bani Israel niki. Akhirnya Allah jawab, sing dadi raja sing mimpin niku Talut. Komentare terus pundi? Lah apa bisa Talut jadi raja? Dia kan enggak punya pengalaman merintah. Kinerjanya enggak bener dia jadi raja itu. Enggak punya pengalaman jadi raja kok jadi raja. Ngoten. Nggih, tukang ngumbah sarung kok. Kongkon ngumbah krisis ora iso. Niku kok komentar teng celomet ngeten wong Bani Israil niku. Sing saged niku malah sing Bani Israil ngeten iki nggih sing pinter-pinter. Akhire kali Allah taala didhawuhi. Wis ngene ae Samuel omong ngono. Ya, soal dadi raja iki kan ora soal kudu pengalaman apa ora pengalaman. Sing penting bastotan fil ilmi wal jismi. Iku tak tambahi ora mung sekedar ndek kuat, tapi ndek iku engko bastotan, enek kejembaran fil jismi ing dalam jisime. Senajan saiki lara kok ndak sehat, aja kuwatir. Fil ilmi lan dikai ilmu, mesti ngekek ilmu aku. Wes. Akhirnya ngene ku terus langsung golek kader. Ternyata kader 70.000 niku. Gelar kabeh, dipasang dadi menteri ngapusi, dicopot nae, copot-copot ae ngoten lho. Piye seleksi 70.000 karek 313 Karek 313 lagi terserah niki mengke tutup apa ora arep napa nyelesekno Jalut. Nek ora tutup ya Bani Israil terus niki mengke dijajah Jalut ora barbar ngoten. Dan insyaallah sik betah liwat bengawan, banjir, macam-macam niki bengawan ini terserah. Suasana keruh begini ada yang lalu kesempatan ngeruk sampai pelempoken kah? Atau hanya terima pokoknya sak cawuk, sak mampune, sak butuhe ngono ae. Nek wayah ngene kok kabeh serakah pengen nyawuk sing lebih, ya mundak ruwet. Tapi nek semua mau mengekang diri untuk tidak nyawuk kecuali hanya sak cawuke tangan, sak butuhe, yaitu nanti kader yang lulus. Gitu. Nah, didelok saiki kader-kader sing dijago, sing dipasang dadekno menteri iki nyawuke akeh apa ora lek. Nyawuke kakehan terus mumpung kenal presiden terus sembarang kalir dienggo utal-utalan ya. Ya terus kelompoken kelopro gak ya perang niku. Tapi sing isih tetep bertahan senajan presidene Talut balane dhewe yen kancaku nyamak kulit saiki dhek dadi presiden, ya wis ben dadi presiden, aku tak panggah nyamak kulit ae lho. Wis sak cawuk. Jadi iku mungkin kader sing dadi. Insyaallah mboten usah kuwatir. Kam min fi'atin qalilatin waladat fi'atan katsiratan syarate sitok biidznillah. Lah nek sing kenal biidznillah semakin sithik, dijak pengajian hikam kok jare ora makome, ya malah ora ro idznillah ngoten. Wong niki kanggo ngancer-anceri kira-kira izine Allah niku liwate pundi ngoten kok malah ora patek gelem ngaji hikam ya bejane. Ngoten mawon ya, wis bejane pokoke insyaallah wong sing purun latihan, mboten namung sekedar ngerti lho nggih. Latihan purung tumandang nrimo ing pandum nglenggono ing urip. Iku ungkapane Rangga Warsita nerjemah zuhud niku. Nrimo ing pandum nglenggono ing urip. Pandummu apa? Kowe didumi apa karo Gusti Allah? Didumi tugas apa? Tugas ngaji ya. Nglenggono uripmu kanggo ngaji.
Aja kok terus tukang ngaji terus pengen liyane ngaji. Oh ya ruwet wong ora ahli kok. Ngilmune ra duwe kowe. Nah, kecuali nek pancen bastotan fil ilmi wal jismi niku. Nah niku nggih monggo. Senajan keahliane tukang nyamak kulit iso dadi raja. Niku talut niku. Nah niku lha nggih kula panjenengan sedaya perlu terus-menerus meneliti diri sendiri. Ngliyore ati niku pancen mboten ketara. Ngliyore ati niku mboten ketara. Mane iki kudu diteliti terus. Modele ulama-ulama lek ndawake arna-arna wae. Enten sing model nganggo contoh sujude ora sah lek sampe melengak dunya. Nggih, wong sujud kok plengakan ora sah. Ya ora sah. Terus enten malih sing nganggo teori omah. Jenenge ati niku lak qalbul mukmini baitullah, nggih ta nggih. Wonten hadis ngoten. Atine wong mukmin iku baitullah. Tegese sing manggon ning atine wong mukmin kudune namung Allah. Lah kok enek atine wong mukmin diseni karung, diseni truk, diseni sawah, niku malah mboten murni niku mengke. Semono terus diseni donya niku terus anake iblis sing teko niku wae tunggale lek damel contoh kan macam-macam nggih. Damel contoh macam-macam. Niku sedaya nggambaraken kados pundi rumite wilayah hati, wilayah kegaiban. Sing niku sedaya justru sing menentukan selamat lan boten slamete kula panjenengan nalika mangke sowan wonten ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Niku penting dipun pahami. Mila terusipun dawuh Syekh Ibnu Athaillah ngelingaken soal mutu amal wau tentang kadar bobot ngamal niku ngitunge liwat zuhud. Nah saniki lek soal napa nggih istilahnya posisi. Dawuhipun ngeten. Husnul a'mali utawi baguse pira-pira ngamal lahir iku nata iju husnil ahwali buahe natijae baguse pira-pira suasana ati lahir batin. Wa husnul ahwali utawi baguse tingkah ati iku minat tahaqquqi saking nyataaken fi maqamatil inzali ing dalem pira-pira makome pangkate kedudukane makhluk ning ngersane Allah. Jadi jenengan kalih Allah diturunke manggon teng pundi? Manggon sing jelas menungso niku diturunke makome makom abdi, makom hamba. Nah, ketika makom hamba ini sudah benar-benar sampean duduki bener, aku tak lungguh ing makom hamba. Otomatis niku mungkin tingkah laku, perilaku panjenengan mesti perilakune hamba. Nah, nalika perilakune hamba niku pun sampean bagusi sing tenan, niku mungkin tumindak sampean mesti sing berkaitan kalih kehambaan. Ini otomatis nih. Otomatis sampean melok ketoprak. Karo sutradarane ditunjuk kon dadi peran apa? Kowe perane dadi napa teng ketoprak niku lakone ngene dadi raja. Ya lungguhan raja iki kudu dilungguhi tenan karo sing ditunjuk sutradara niku. Lah nek dhek dadi raja ning gone panggung ketoprak lah kok malah dhek kelingan leh macul dikenane. Ruwet iki. Posisi hamba itu sebenarnya yang nanti akan menumbuhkan sikap hati aku kawula ngoten niku. Iku mengke terus munculnya perilaku kehambaan. Husnul amali utawi bagusnya pira-pira amal iku taufiatuha utawi oleh nuhoni husnul amal. Ngene. Diarani bagusnya amal iku taufiatuha oleh bisa nuhoni ngamal, nuhoni bima kelawan barang ya kang wajib apa malah kedue amal rupane min surutin nyatane pira-pira syarat wa adabin lan tata krama wa adabi ubudiyatin lan tata kramane ngawula lillahi maring Allah Subhanahu wa taala. Jadi ukuran
amal itu bisa dinamakan baik, itu kayak apa ukurannya? Amal baik itu adalah ketika amal itu mampu memenuhi apa yang harus dilakukan oleh amal itu. Syaratnya apa? Syarat tata lahire apa? Syarat rukune apa? Syaratnya salat piye? Syaratnya poso piye? Nek syaratnya wong sedekah piye? Syarat lahir batin. Di samping itu memenuhi juga wa ada bi ubudiyatin lillah. Harus terpenuhi juga tata krama, etika kehambaan terhadap Allah Subhanahu wa taala. Semakin full itu terpenuhi, maka semakin bagus tumbuhan amal yang akan muncul dalam kehidupannya. Wali tolabi khardin ajilin. Ora krana kanggo nyuprih bagian ajilin kang gigi. Yeniku kepentingan dunia. Wala sawabin ajilin lan ora kepengin golek piwales kang disimpen kongko. Yeniku ganjaran akhirat. Jadi pengen full nilai amalmu itu semakin baik, maka jangan barter kepada Allah. Gusti, kula pun duwe salat pundi swargane, aja ngono. Aja ngono. Lek ngono kuwi jenenge barter. Ngoten. Maten-maten wa husnul ahwal utawi sing diarani baguse tingkah niku wae husnul a'mal. Biasane husnul ahwal terus pundi? Wa husnul ahwal utawi baguse tingkah iku antakuna arep yen to ana apa tingkah iku salimatan slamet minal ilali saking pira-pira ilat penyakit hati wa da'awi lan pira-pira pengakuan-pengakuan palsu. Supaya ahwal panjenengan dadi bener nalika ngamal aja diakoni. Iki ngamalku, iki salatku, iki sedekahku. Ngoten niku ampun. Lek niku sama nakoni niku dadi kotor. Dadi kotor. Nek ngangge contoh ngeten. Ngamal niku kiriman seragam saking Allah Subhanahu wa taala. Seragam saking Allah niku mesti apik. Mesti suci. Tinggi bungkus sampean sing elek. Jenengan iki mesti elek kabeh wong. Menungso niku elek, awasale kok lumpur, lemah, linet, nggih nggih. Sampai wis dadi wong barang niku ora ngetokne apa-apa, sing ditokne nggih mesti sing kira-kira campur lumpur. Lagi elek ta nggih. Lah, terus kali Allah dibungkus iso ngamal, dibungkus iman, dibungkus Islam, dibungkus napa-napa nggih. Ben ora ketok eleke niku. Lah, jenenge dibungkus niku lak ora oleh metu kok bungkus. Nggih. Ora oleh metu kok bungkus. Akune niku kudu teng jero bungkus mawon. Nggih. Akune niku kudu teng jero bungkus mawon. Sekali sampean kok brejel metu pengen tampil aku gen ketok ah. Ngoten. Berarti lak terus kualik bungkuse ning jero sing dibungkus teng jaba nggih ta nggih. Niku jenenge cara rokok, jenenge rokok eceran otetan. Niku mesti sampean dicurigai iki rokok palsu malah ngoten. Nah ibu-ibu ge contoh ibu-ibu penak malah. Jenenge bungkus Nagosari niku lak dienggo bungkus Nagosarine. Godhong gedange niku lak bungkuse. Ben ora diabret-abret lak ngoten ta nggih. Lho, kok enak ya Nagosari sing ning jero godhong iku nekat. Aku ora betah ning jero Nagosari. Aku kudu tampil. Mosok sing ketok kok godhonge. Wong sing kira-kira sing arep dipangan ki glepunge kok. Aku glepung kok didelikno ae ora oleh ketok. Tak metu ah jarene glepung. Akhirnya gelepung niku metu njlebret keng godhonge. Ngoten jenenge Nagosari apik apa ora? Nah niku selekan kok didumno bocah sing alah kono sing tukang arit sing tamu agung mesti digawe sing mboten njlebret. Lha niku lho sing digambarne ilal pengakuan-pengakuan. Mergo sekali sampean ngaku iki ngamalku niki lak terus kualik. Ngamale teng jero, kune teng jaba. Nggih ta nggih? Tapi lek ngamal iki kagungane Allah, aku nunut ning jero ngamal. Mbok ketok mbok ora urus, pokoke sing penting aku katut ning jerone disuguhne ning dhuwur piring. Mbok ketok mbok ora urus aku. Nah niku jenenge husnul ahwal gambarane ngoten niku. Lah nek saged ngoten niku, mengke sesuk jenengan saged tahakkuk fi maqamatil inzal. Sampeyan mengke iso manggon ibarat Nagosari bener-bener manggon ning dhuwur piring.
Ngono nggih, ibarat Nogosari bener-bener ning manggon ning dhuwur piring, ora sampai katut ning tong sampah. Niki jenenge tahap napa maqamatil insan. Lah sedaya niki lah mangke saged menjadi semacam nilai seberapa kedekatan kita. Lek perlu sing jenenge Nogosari mangke mlebu wetenge wong mulya. Sing rawuh presiden Nogosari mungkin iso mlebu teng wetenge presiden. Nah, niku sedaya nek mboten zuhud kawitane mboten saged. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya saestu-estu dipun paringi pitulung saged ningkataken nilai tata krama ibadah dumateng Allah Subhanahu wa taala. Monggo kita tutup kanthi donga sesarengan Al-Fatihah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallallahu radhiyallahu tabaraka an sahabati Rasulillah ajmain. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma tsabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fid dunya wal akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.